kakang dalan pamit. Kakang Sigit, aku njaluk pamit mati, Kakang. Hei, Menak! Kali-kali macet, banyune santer, werep nyedaki kali, opo pamrihmu? Kula kepen mati nglalu. Arep mati, Nggih, arep mati nglalu, tegese kerep pendat. leres. Opo perkara nganti kerep pendat? Awet kula menika rumaos bingung sanget. Kula menika nembe kemawon kapedhotan tresna. Jane kula antarane katresnan kula niku nggih padha-padha tresnane sing kebangetan niku bapak kula. Monggo bapak kula mboten sarujuk. Dubek katresnan kula menika wong ora duwe. Mila saking menika ngantos bingung ati kula lajeng kula badhe abdi wonten ing salebetipun banjir ingkang ageng kala wau kesana. Apa yen to kowe mati kok kira perkaramu rampung? Ora. Saka penganggepmu rampung perkaramu merga kowe wis tumekaning pati. Nanging ngerti yo. Mati kang nista. Kaya dene mati nglalu. Kowe mati kang disiki panguwasaning Gusti. Sukmane ora bakal tinampa. Sukmamu bakal nglambrang kaya dene abure kinjeng ing mangsa ratri kang tanpa soca nabrak ngiwa nabrak tengen sing nggone kono ora ana papan kang junjuk ora percaya sapa tenan iki Kula telase. kelas Lajeng panjenengan sinten? Diwanoki aku Raden Sancaka aku putrane Rama Tumenggung Brajawiguna ana ing kraton Parangkencana. Ora mah itu. Seneng wong wadon kuwi nempuh pocapan dawa rambute nanging gampang ceklek atine. Ora prabedane lan kowe. Mung kabedotan katresnan. Mung kowe duwe kekarepan kepingin bebrayan lan sapa jenenge? Katresnan kula nika namine Sigit. Sigit. Nggih. Nganti dipisahke lan wong tuamu teman kowe arep mati nglalu. Iki dudu salah wong tuamu. Nah yen ana kanan kang kaya ngene iki sing salah kowe. Lah kok malah panjenengan iku nyalahke kula? Iya wae. Salah kula nggih pundi, Cok? Ora ana tinone wong tuwa ki bakal njlomprongke lan anak. Kekudangane wong tuwa mestine ngepenginake anak kuwi urip kang mulya, anak urip kang seneng. Upama kekudangane wong tuamu kepengin kowe kawengku dening priya kang ing kono duwe derajat, duwe kalungguhan kuwi pas jalana kowe iki duwe rupa kang ayu. Upama bapakmu duwe kekudangan kang kaya ngono kuwi bener. Nanging sinoso Kakang Sigit niku wong ora duwe ning kula niku jane nggih pun tresna kok Raden. Aku nama itu. Jeneng tresna kuwi pancen larang regane. Pancataning tresna kuwi adil lan suci. Adil ora kena kapeksa, suci kudu metu saka prentuling ati. Apa sekirane kowe bisa nglalekke bocah lanang kang aran Sigit? Jalaran ing kene ana priya. Ora kecang wong lanang kuwi lagi sepisan iki ketemu lan kowe. Wis semono ora bisa selak rasane atine. Yen to bocah lanang kuwi uga dirasa tresna lan kowe. Jumbuh lan kekudangane wong tuamu. Wonten paungan kang tresna kalih kula. Waduh sinten nggih menika Raden kula kok mboten ngertos. Kowe pengen ngerti Nggih. sapa satriya kang ngepenginake kowe minangka dadi garwane? Aku dhewe. Panjenengan? Aduh, menapa saestu panjenengan niku gojek napa pripun lho Raden Sancaka? Kula niku nembe kemawon bingung lho nggih ampun panjenengan Katresnan kuwi tibane ora bisa kanyono-nyono. Ing ngarep aku ngucap kalamun to. Ora ketang ngomong lagi sepisan iki aku ketemu nanging aku ora bisa selak rasaku yen to aku tresna lan kowe. Pripun nggih Raden Sancaka?
Monggo kudangane bapak niku pancen kula niku kepengin dintoke wong sing sugih. Iki rak pas karo kekudangane wong tuamu. Dipun menawi kados ngaten Raden Sancaka kula sagah. Wis saguh. Nggih. Wis saguh dadi bojoku tenan. Nanging apa sekirane kowe bisa nglalekke kelawan bocah lanang kang aran Sigit? Inji badhe kula kulinakaken sekedhik mboko sedhik badhe kula lalekaken lajeng katresnan kula mung kula tujukaken kalih panjenengan. Ya kuwi sing tak jaluk. Waton kowe bisa nglalekake kelawan kanuman kang aran Sigit ing mengkone yen to kowe kuwi no srawung lanang mesti bakal tukul rasa tresna jroning atimu. Yen wis kaya ngono mesti bakal tentrem nggonmu mangun bali wis lanang. Aku matur nuwun. Mula wiwit dina iki kowe dadi katresnan. Matur nuwun nggih Raden Sancaka. Nanging nuwun sewu menapa panjenengan mangke mboten getun lan kedhuwung awit kula menika namung lare rusun lho nggih Raden. Aja sok seneng ngasorake derajatmu. Ora ketang iki bocah sokaran pradesa nanging tetelo ayumu ngluwihi ayune bocah kang mapan ana ing kutha Borogede. Ora ketang ngomong sak lebine. Nyoto-nyoto aku tresna lan kowe. Matur nuwun sanget menawi kados ngaten. Cobi saumpami bapak niku ngertos kula badhe panjenengan pun. Yen pancen kaya ngono, ayo aku kepengin temulan wong tuamu. Ngiras pantes aku bakal nembung wong tuamu. Mbok menawa wong tuamu mengko bakal seneng atine, rampung nembung aku bakal bali ana ing Kabupaten Parangkencana bebarengan lan kowe. Ji menawi kados ngaten monggo. Sendang kok malah kowe karo wong lanang liya lesis. Aku tresno lair batin karo kowe. Ora ana wong wadon sing tak tresnani kejaba mung sampe bongko sangono. Masih yen kowe sida dadi bojone Sigit, uripmu kebak ing kasengsaran. Beda yen kowe bakal dadi bojone Raden Sancaka. Uripmu bakal kepenak, uripmu bakal mulya, kowe bakal kajen keringan kawan tangga tepalu. Kowe njaluk apa wae, waton ing wong jagat kuwi ana mesti bakal tak janani. Tresnaku karo kowe iki lair batin sih. Ora ana wong wadon sing tak tresnani. Ayo arep apa kowe? Yo. Si aku tak kondo ya Kang yo. Kondo apa? Sesuk to diculke Kakang Sigit. Ngene lho ya api-apian aten. Rening bapakku ya rasa rujuk yen aku dadi bojomu. Wis sampean golek liya wae aku tak karo Raden Sancaka, Kang. Piye sih? Aku ki wis tresna karo Raden Sancaka. Aku mbok kon golek wong wedok liya. Oh, Kebangetan lesis. Wis tak rewangi wedhusku loro tak dol. Arep tanggung nglamar kowe. Kok malah kowe seneng karo wong liya. Ayo sik do minggat wae sik. ora kok Kang mengko mundak ngilake atine bapak. Wis to sampean golek wong wadon liya wae Kakang Sigit. Wong omah-omah kuwi ora mung cukup duwe bondo pawitan tresna. Wong urip ana ing jagat srawungan bisa kajen keringan yen to ketunggon bondo lan duwe derajat kang dhuwur. Jumbuh lan kekudangane wong tuane telase. Yen to ora seneng duwe mantu kowe, merga kowe iki wong melarat temporat gendong jagat. Kowe kuat mangan pendak-pendak yen lentuk berkat. Beda yen karo Sancaka. Sampeyan iki sapa? Sancaka salah sawijining putra tumenggung ana ing kraton Parangkencana. Samu barang apa bakal kecukupan. Mula tak jaluk kanthi banget. Sigit, wiwit dina iki ilangke rasamu kelawan telasih lan telasih saiki wis ana tanganing Raden Sancaka. Raden Sancaka. Kunto kula nyuwun kalih sampeyan
Wong kula niku pun kadung seneng kalih telase. Kula nek mboten saged urip kalih telase, wilaur kula niku beja Raden Sacaka. Piye? Piye sandene atiku? Yen ora lakon urip barengan telase. Kula entengaken pati kula. Kelakon ki mati. Jebul wong sugih, wong duwe pangkat, tumindak lan pakartine kaya ngono. Yen kowe ora trima tak tempiling njur karepmu apa? Aku ya ora wani karo sampean. Aku ora wani karo wonge. Ning sing tak wani tumindak lan pakartine sampean. Kena yen kowe arep wani kelawan Sancaka. Tak legani ngajak jandon pirang dina, ngajak jandon pirang sasi yen to sasi. Lu ngerti kondange sigit kowe. Elek-elek ngene iki yo preman desa, Mas. Preman desa ndi? Preman desa Ketangi. Ayo, Mas. Pat! Woi, lihat. Woi, ayo. Aku seneng ora. Ora minggat ke papan ki mati. Ora mung tata gelar lair aku tresna lan kowe. Nek tak buktekke ana katresnanmu ewa semono. Aku mbelan lan kowe. Ngono kuwi tandha yen tak aku tresna banget lan kowe. Iki mawon. Raden, impitane jarene mau aku arep boyong ning dalem katemeng bunga. Gampang. Monggo to Raden, kula menika selak kepengin ngertos lho nggih, dalem katemeng bunga. Wis selak kepengin bali lho dalem. Lho. Lah kok sembrono kowe nglandang aku kowe, ha? Lho arep apa arep apa? Sik. Sopo kowe? Kula calon bojo pinjenengan kula pun. Ojo ngaku gawar. Ojo ngaku-ngaku yen tok iki calon garang. Iki sopo? Aku sopo? Arum. Iki calon bojo pinjenengan. Arum bocah endi? Aku ora tepung kelawan bocah wadon kengaran Arum. Saya-saya wis meteng. Mbok menawa kowe dikeloni wong lanang liya kowe nganti meteng, entek-entekane kowe kepengin mulyake anakmu kanthi dalan kowe ngaku-ngaku yen tok katresnan sajong Sancaka. Kula calon bojo pinjenengan kula pun Arum. Kula pun kedadean meteng iki. Aku ora kenal kok. Aku ora kenal. Menapa penjelasan nika sila? Rikala semanten penjelasan nika bareng dewalan kula. Sirine lan mboten sing penjelasan tresnani. Mung kejaba kula. Ya. Nyatane kula pun kedadean meteng kados ngaten nika kula badhe nyuwun tanggung jawab. Aku jaluk pangapura. Aku jaluk pangapura. Turun pangapunten. Yen to tembungku natoni rasamu. Yen to tembungku nggawe gelaning atimu. Ora tak selaki. Aku ngucapkan kaya ngono. Mergo ning sisihku ana wanita kang banget tak tresnani. Biyen tak akoni, yen to kowe katresnanku, aku kepencut lan ayumu. Teman aku gandrung kapirang wulan kowe. Ning perkara kowe meteng saiki njaluk tanggung jawab aku. Kowe aja nyalahke aku kalau mentok aku selak perkara iki. Jangan aku kowe iki bocah wadon kegampangan. Bocah wadon sing gampang luluh atimu. Tembung sing manis manuwara kae durung kinaruan yen to bisa nyenengke atimu. Nanging tetelo bareng kowe ketemu lan aku ngucapke tembung sing manis kapilut rasamu. Teman kowe kendo kembenmu gampang nggonmu masrahke prawanmu marang aku.
ngene iki sing salah dudu Sancaka ning sing salah kowe. Karena karepan niku penjenengan kok Dik. Ketika penjenengan kok kula badhe penjenengan pek bojo. Ternyata pun karo penjenengan iki ngerti kare bocah wadon menika. Jare penjenengan saniki selapun boten tresno kare kula. Wong lanang jagat endi wae lumrah yen to ketemu bocah wadon kuwi tembunge manis merga mawa pamrih. Mulai kene aku nemtokke kowe mbiyen katresnan. Iki ana wanita kang ayu. Iki go katresnan. Aku bakal mutusake wanita endi sing cocok lan pantes kanggo Sancaka. Dudu kowe nanging Telasih. Sing baku, ayo boleh nyang omahku. Mengko aku kepengin kok ladeni, aku kepengin turu bareng kowe. Monggo Raden Sancaka. Hatiku gara-gara wong wedok iki racun dunia. Racun dunia. Lara ning atiku koyo. Nangis. Ya wong wedok. Lanang. Wong wedok racun dunia. Apa kok malah ngejek karo aku? Iya, malah namanya saiki kaya ngono kuwi. Ngas nangis ngece karo aku. Ora, aku ora ngece kok. Aku nangis dhewe, aku ora ngece karo kuwi. Ora ngece karo aku. Ora. Kowe ngerti perkarane aku nangis? Ya ora ngerti lho wong perkarane wong kok ngerti. Aku iki pedhot karo katresnanku. Pedhot karo katresnan? Iya. Apa kowe dene katresnan? Duwe katresnan arep tak pek bojo malah saiki seneng karo wong lanang liya. Amarga wong lanang kuwi luwih sugih, luwih bagus saka aku. Mula dheweke ora seneng karo aku. Ngono kuwi ndak wong wedok racun dunia piye? Aja nemoni aku lho kowe. Ora. Iki padha karo lelakonku. Aku kok kaya ngono. Aku kok duwe katresnan. Wong lanang sing luwih bagus. Nah saiki wis direbut karo bocah wadon liya. Saiki aku wis dak siyo. Nek ngono, Padha karo lakonku koyo ngono kuwi. nek ngono kowe ya pedhotan. Aku ya pedutan kok. Iki pedhotan ketemu karo pedhotan iki. Kok pedutan ketemu karo pedutan karo piye? Aku kapedhotan katresnan, kowe uga kapedhotan katresnan. Iya kok. Tegese pedhotan ketemu pedhotan. Sik to. Apa? Tak wene ngerti. Wong wadon sing ngianati karo aku jenenge Telasih. Oh, Telasih. Iya. Telasih kuwi to. Bocah wadon sing calon bojomu. Kowe kok ngerti? Aku ngerti mau. Padha. Telasih kuwi ngrebut karo katresnanku. Den masih Sancaka kuwi katresnanku. Sadurunge ketemu karo Telasih, dheweke iki wis tresno marang aku. Dereng ngerti Telasih aku wis dibuang.
Nek ngono Raden Sancaka ki katresnanmu. Kuwi katresnanku biyen sadurunge ketemu karo Telase. Gathuk iki. Gathuk iki. Gathuk. Ngene. Piye? Gandeng katresnanku Telasih direbut karo katresnanmu Sancaka. Eh? Kowe kapedotan karo Raden Sancaka, aku kapedotan karo Telasih. Ya terus karepmu Pedotan karo pedotan disambung. disambung. Tegese disambung kuwi piye to? Gelemo kowe dadi katresnanku. Dadi katresnanku. Iya. Engko kiki aku kok larake ati meneh kala Dimas Sancaka. Sigit ki ora kaya wong lanang-lanang liyane, ora kaya dening Raden Sancaka. Sapa mau jenengmu? Aku Sigit. Sikit. Iya. Ati tepoke yo. Aku Arum. Arom, Heeh. gelem ora kowe pomo dadi bojoku? Ayo tinimbang aku nganggur, wis ora dikangkuke karo Dimas Sancaka. Ya wis aku gelem dadi katresnanmu. Kowe gelem dadi katresnanku? Gelem. Kowe gelem tenan? Kok kaget? Ana sing grenjel. Durung ngerti ta kowe? Apa iki sing grenjel? Kekang sikit, Heeh. aku wis meteng. Kowe menteng Kang. mateni wong cah iki. Matene wong piye to, Kang? Kowe pedotane kok pedotan meteng iki. Kowe meteng tenan? Aku meteng tenan kok, Kang. Sing ngetengi Raden Sancaka. Piye? Ora apa-apa. Ora apa-apa sih. Ora apa-apa. Ora apa-apa, upama wong ijol sapi aku bati. Aku entuk babon wis meteng. Gampang kuwi kare teruske lho, Kakak. Sesuk tak gaweke kuping. Kupinge lagi siji, kowe nambahi kuping siji dadi genep loro, Kang. Meteng-meteng lah ora apa-apa sih aku saguh napa kowe. Tenan, Ki? Iya, Rum, tenan. Aku cinta karo kowe kok, Rum. Mengko kiki sampean ki ngapusi karo aku meteng kok tinggal ngene seneng karo wong wadon liya. Wis to, mbok disamber bledek aku ora. Tenan iku iya. Nek gue ninggalke katresnanmu Telase. Timbang aku dilarakno ati karo Telasih, luwih becik urip karo kowe. Engko nek wis ponang jabang bayi iki metu, dimong awake dhewe wong loro tak anggap anakku. Kaya anak pandut ya Kang. Iya. Sok nek lahir wedok tanggapno ketoprak. Kaya ketoprak apa Kang? Ketoprak bakti kuncara. Sorok jelas ya Kakak. Film tenan yo. Iya. Ojo dilarake ati. Wis ora. Masih Sancaka lho Kang. Bali ning omah ngundang Mbah Naib, kowe karo aku do nikah. Nikah? Ngono Kang? Iya. Mantap. Samar kawinan iki gampang piye? Arum sayangku. Arum manisku. Ana wong meri ya, Rum. Sayang, Rum, sayang, Rum. Kowe iki sayang apa ora, Rum? Sayang, Rum. Rum meri kok. Lah kowe iki mbok apa? Dadak Mary. Rum, Apa Kang? sesuk melu aku, Rum. Ning salon rambutmu tak rebonding, Rum. Wih, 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 wih. Wedhus loro e gudiken nek ape rebonding rambut. Arum. Arum. Ben, Ruang sama aku gelo. Ora. Ngapa ora gelem? Ora gelo. ora gila kok goleki karo aku ngundang Aku ora goleki. Iki mau kapinujon aku ketemu lan kowe. Ora goleki kok sampean temu kono gone papan kene. Lho. Undang-undang karo Arum. Lho, liwat apa ora entuk? Ya ora entuk. Rum, Apa? tanganmu kuwi to. Kene tanganku. Aku dirangkul karo wong sing luwih bagus, sing luwih ganteng, sing tanggung jawab karo wong kadung. Ora ajar. Ora apa-apa ya Kakang yo. Atik dirangkul, atik disayang.
nuwun. Wong kaya ngene enake kok mbok tinggal. Goblok kemlilo. Sing rugi iki kowe. Lapa? Ya iki tumuse lelagon angge-angge orong-orong. Ora melu gawe sedelo meneh kowe bakal momong kowe. Ora apa-apa idep-idep ngamal. Tinimbang kowe getun sak lawase. Ya gini, Kowe ninggalo iki entuk karo calon bojoku telase. luwih ayu, bokonge luwih gedhe telase timbange arum. Telase kae ayu. Bokonge gedhe Ya. ning duwe penyakit ayan. Wongko kowe. Mateni wong. Telase kae duwe penyakit ayan. Ora apa-apa. Mati, kowe ra sida dadi bojone telase. Padha wae. Yen telase duwe penyakit ayan, arum uga duwe penyakit. Penyakit apa? Penyakit epilepsi. Epilepsi lah tak telateni. Aja percaya, ora usah digagas, ora usah ngateke. Wadah wadine penyakit epilepsi kowe ngerti apa ora? Ora. Tak kandhani. Apa? Penyakit epilepsi. Iya. Kuwi kapilujon mbok keloni. Iya. Urung nganti kok keloni, bocahe wis semaput. Semaput lah malah penak. Ora kakean pola. Ini lho wong lanang sing tanggung jawab. Ngopo? Semaput ngune kutik bareng semaput. Ayo, Iya. semaput kuwi ora iso apa-apa. Arep mbok garap cara sawahe ora kena. Mergo semaput nek nganti kesuwen les semaput iso-iso mati. Mula tak jaluk ora sak kok bacotke lho bocah wis peteng lho kok sing mbok pureh apane. Tak pureh anake. Yes, Kakak. Wong lanang nek tanggung jawab kaya sampean lho, Kakak. Si anak medhok. Kapake sampean ki meneng bae lho. Kok pola wae sih. Rasane ki lho, Kakak. Ketingan. Peteng kok saja. Salahe. Loro iki lho, Kang. Loro? Loro iki hati-hati. Aduh. Lho masamu ngono pra tenanan. Sih. Apa, Kang? Ora sandadak gatekno karo Raden Sanjaka. Sesuk-esuk ning KUA kowe karo aku dejapan. Ayo, Sih. Ayo, Kang. Kasihan deh lo. Kasihan deh aku. Tan samar pamoreng sukma sinukmaya winahya sinimpan telenge
rasa jati nggonmu tansah banting raga tenane mung kuwi kepengin mangerteni perkara patine wong tuamu ya Adipati Braja Kumara jedane Rama mati ora karana Yang Widiwasa ora nanging patine Rama kakrinah lan wong-wong saka ing parang kencana sira kalerake lanang kudu bisa menem jero mikul dhuwur kelawan jenenge wong tuwa yen ana wong tuwa patine kakrinah lan liyan kuwi cukup meneng lan meneng ngendi dununge anak lanang kula nger Rama pitungkas lan kowe waleske patine Rama marang wong-wong parang kencana waleske patine ramamu yang Braja cukup semenike monggo kula aturi jogaraken anggenipun mapan semi. Sliramu Brajadewa Bersama. Ji kula ingkang kadang Kang Mas Adipati Brajadewa. Yo kene sliramu sakloron sugih kendel Bondowani. Mongko pun Kakang lagi wae mahas ing sesamun. Nafsu budi mati raga lho emane
Emane wis kasembadan nggonku semeti. Aku pikantuk swara kang cetha, swara kang gawang-gawang. Lajeng menika swantenipun sinten Kang Mas Adipati Brejedewi? Swara iki mau kekelingan. Nalika aku secilik kelingan kuwi swaraning Sudamaku. Rama Dipati Brajakumara. Wong ayu Brajadewi lan Sari. Sepdaning Rama Brajakumara kuwi ora kapundhut yang widi kuwi ora. Nanging gugur ing madani peperangan. Mula Rama mitunggas lan aku. Aku anak lanang. Kudu bisa mbales sedaning Rama Dipati Brajakumara saka pakatine wong-wong ing Parangkenana. Mula kowe adikku sing banget tak tresnani. Senajan kowe wanita ning wanitane Sirkandi. Lho nek ana kedadian kaya ngene siramu kepiye, Yen ngaten dawuh kaleresan sanget Kang Mas. Rening panjenengan menika sampun mangertosi sinten ingkang nyedani kalian Kanjeng Rama. Yen ngaten monggo sareng-sareng kalian ingkang kadang ngupadi sinten ingkang nyedani kalian Kanjeng Rama Kang Mas. Kowe wani perang. Ngaten si Kang Mas. Siramu kepiye, Brajosari? Kula boten ajeng boten cireuti ing getih Kang Mas. Ya. Kula wani matur sak pripun medal logo Kang Mas Brejedewi. Ayo tenan. Kowe wis dewasa. Senajan kowe mijil putri nanging kanggo tulodo kaum wanita ing Kadipaten Rajumas. Nggih. Kowe Srikandining kaum wanita ing Kadipaten Rajumas. Pangandikamu sak kelimah, lakumu sak jangkah. Kuwi kanggo tulodo kabeh kaum wanita ing Rajumas. Ayo nuwun Kang Mas. Iya. Kados sinten ingkang menjait tiyang sepuh kula Kang Mas Brejedewi. Ratu ing Parangkencana. Ratu Parangkencana. Iya. Upama mengko timbul perang Rajumas lan Parangkencana. Sliramu gugur ing peperangan. Patimu rapat kodhok. Neng matimu ngurung kepi. Nusa lan bangsa ing Rajumas. Kowe mati depani siti. Nanging nggonmu mati iki depani bumi aji ing Rajumas. Ngerti? Yen ngaten menapa dipun keparengaken. Iya. Kula badhe tumuju wonten ing Parangkencana Kang Mas. Yen perlu ora mung kowe sakoron. Pilih ana prajurit kang jakul-jakul. Kanthi lumuruk ana ing Parangkencana. Mengko yen kowe ra kowo, enggal paring dawuhan prajurit matur lan aku. Cinta sampun dipun keparengaken. Mugi kula nyuwun tambahing pangestu panjenengan ingkang kula Sing ati-ati berarti. Semanten mugi kula nyuwun tambahing pangestu Kang Mas. Kaya ngono. Ayo jajeng. Mongko rasane ati kulut dening kadangku senajan walita. Bakal mbales sedaning Rama Dipati Brajakumara. Iya. Wong Parangkencana. Aja enak lan kepenak. Utang nyawa